warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki ayo padha sinau malih basa Jawa kelas 3 isih ing bab 1 yaiku Pandhawa. Dino iki ayo padha mangerteni asal usul wayang Pandhawa. Semaan wacan ing ngisor iki. Pandhawa 5. Prabu Pandhudewanata dhaup kaliyan Dewi Kunti Talibrata, putranipun Prabu Kunti Boja nata ing Mandara. Prabu Pandhudewanata kaliyan Dewi Kunti peputra 3 asma inggih punika Yudhistira, Bratasena saha Arjuna. Dene kaliyan Dewi Madrim putri Prabu Mandrapati nata ing Mandaraka. Prabu Pandhu gadhahi peputra kembar asma Nakula saha Sadewa. Dadi Pandhawa iku jumlahe ana 5, yaiku Yudhistira, Bratasena, Arjuna, Nakula saha Sadewa. Yudhistira, Bratasena saha Arjuna iku putrane Prabu Pandhudewanata kaliyan Dewi Kunti. Dene Nakula saha Sadewa kuwi putrane Prabu Pandhudewanata kaliyan Dewi Madrim. Prabu Pandhu boten dangu anggenipun jumeneng nata, lajeng seda. Semanten ugi Dewi Madrim. Nalika seda, putra gangsal wau taksih alit-alit. Putra gangsal ingkang kawestanan Pandhawa lajeng kaemong dening Dewi Kunti. Sesedane Prabu Pandhudewanata ingkang jumeneng nata ing Ngastina inggih punika Prabu Dhestarastra. Prabu Dhestarastra dhaup kaliyan Dewi Gendari kagungan putra cacah 100. Putra 100 wau lajeng kawestanan sata Kurawa. Putra pambajeng asma Jagapitana ingkang salajengipun jumeneng nata ing Ngastina kanthi asma Prabu Duryudana utawi Prabu Suyudana. Watak wantunipun putra Pandhawa kaliyan putra Kurawa punika benten. Paribasan bumi kaliyan langit. Putra Pandhawa hanggadhahi watak ingkang jujur, lembah manah, merak ati lan prasaja. Kosok wangsulipun putra Kurawa hanggadhahi watak ingkang deksura, brangasan, kodhok lan remen pamer. Supaya luwih mangerteni sapa wae ta Pandhawa kuwi, gatekna wayang Pandhawa ing ngisor iki. Puntadewa yaiku pamberepe Pandhawa. Prabu Puntadewanata ing negari Ngamarta. Duweni jeneng liya yaiku Puntadewa, Gunatalikrama lan Samiaji. Duweni pusaka yaiku layang Jamus Kalimasada, payung tunggul naga lan kalung Robbyong Mustikawarih. Narendra kang jujur, alus lan seneng tetulung marang liyan. Salajenge yaiku Werkudara. Iki Pandhawa sing nomer 2. Duweni jeneng liya yaiku Bratasena, Bima, Bayusuta lan Jagal Abilawa. Awake Werkudara iku gedhe dhuwur lan praupane bengis, ananging atine apik. Duweni pusaka yaiku Gada Rujak Pala lan Kuku Pancanaka. Jumeneng ana ing kasatriyan Jodipati, satriya kang jujur lan atine suci. Kang angka 3 yaiku Janaka. Janaka kuwi satriya panengahe Pandhawa. Uga aran Permadi, Pandhuputra lan Arjuna. Pusakane yaiku panah Pasopati lan keris Pulanggeni. Lenggahe ana ing kasatriyan Madukara. Janaka satriya kang duweni pasuryan kang bagus, watake alus, seneng tetulung marang liyan. Kang angka 4 yaiku Nakula. Nakula iku anake Prabu Pandhudewanata sing duweni rupa kembar. Sedulur kembare yaiku Sadewa. Ibune Nakula yaiku Dewi Madrim.
putri Prabu Mandrapati kaliyan Dewi Tejowati. Garwane Nakula ya iku Dewi Srengganawati. Pusakane Nakula ya iku Tirtamanik sing dientukke nalika dhawuh Dewi Srenggawati. Nakula satriya ing bumi Retawu. Nakula nduweni watak jujur, setia welas asih lan bekti marang kadang sesepuhe. Kang pungkasan ya iku Sadewa. Sadewa iku anake Prabu Pandhudewanata sing pungkasan. Sadewa iku titisane Bathara Aswin, uga diarani Dewa Tabib. Sadewa dhaup kaliyan Dewi Srengginiwati, adik saka Dewi Srengganawati, putri Resi Badawanganala. Sadewa nduweni pusaka ya iku Maniktirta. Sadewa satriya ing Sawojajar. Sadewa iku paraga wayang sing jujur lan bekti marang kadang sesepuhe. Mekaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.